kang kadawa engan sumuk ing tias katuri limut kapiatane ruji rem-reming driya manawa keguwunging yuang jagat diwo takara ya jagat mangis tunggara nggir anak anggir Prabu Gatotkaca tuwuh tandha pitaken sajroning panahipun ingkang wingkendang sada yektosipun gegayawan menapa ingkang jenengan dikwajak awit sampun sawetawis wanci mandhegani kaneman negari Ngamarta gegladen yudha wonten ing Tegal Kurukasetra ingkang sisih kidul mriki nggih mboten namung menika nggih jengandika ugi manjer gendera Candrageni ing mangka gendera Candrageni menika pralambange gendera perang menawi dipun suraos dipun sawang saking negari Ngastina kumrageting gandera rontek prasasat paduka nantang perang kaliyan ingkang uwa pramila menawi wonten dedukan ingkang uwa Sinurabu Duryudana menapa boten badhe kriwikan dadi grojokan wong guyon dadi tangisan nggih siwa kapi leres menapa dados dawuh paduka siwa nanging nyuwun pangapunten lelampan menika pancen sampun kula temaha bares kures blakotang terus terang kula namung kepengin nagih janjinipun punden kula para Sapa Kurawa paduka kepengin nagih janjinipun ingkang wa ing negari Ngastina lho nggih janji menapa nggih nuwun sewu manut menapa ing dados dawuhipun para sesepuh sejatosipun ingkang wenang anglenggahi negari Ngastina boten wonten sanes kejayamu punden kula para Pandhawa sasedane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu Dewanata ingkang luwintir keprabon amung para Pandhawa gandeng rikala semanten para Pandhawa menika maksih alit para Pandhawa maksih timur lajeng ngangkat Kanjeng Eyang Dastarata minangka dados ratu wakil kanthi pangajap sasampunipun Pandhawa menika dewasa keprabon negari Ngastina badhe wangsul dhumateng para Pandhawa nanging kenging menapa ngantos samangke Siwa Prabu Duryudana milik dhumateng kamukten negari Ngastina kula ibarataken kadidene milik gendhong lali ana paribasan ngemut gula krasa legi diulu sakrodonge pramila lekas kula mekaten kala wau kula namung kepengin nagih janjinipun Siwa Prabu Duryudana Anoman malumpah sampun Prating witing naga sari mulat mangandhap katingal wanodya yuga langking gelung linusak warnan kisma kaigo-igo kang kaeksi ya jagat dewa bathara ya jagat mangis tunggara diringgih leres menapa ing dados atur sampeyan nanging srupanyuwun kula jeng ngandika kedah ingkang prayekna
awit negaring Ngastina menika papan dunungipun wong culika, papan dununge wong licik. Pramila dinten samangke sinaosa niat jeng ngandika menika leres nanging kula turi waspada ing paninggal mekaten wo. Ing baken medal dinten samangke kula nyuwun sabiyantunipun siwa kabidalah para kadang-kadang kaneman ing pamrih supados rikalegan dinten samangke kula saged nyuwun wangsul kamekten garing Ngastina. Nulinggih kula ingkang badhe anjampang lampah aduh panggir waduh besok aman demo bari garis kang prayet mayiwa sranta wong ing Dwarawati jagat dewa batur jagat Mahestumbara iki kaya prabane Bambang Wisanggeni Yayi yen tak sawang katon mangar-mangar gaya mabang branang pasuryanmu sajak si adi tembe duka mara tumulih matur kang kongsi pratitis Bambang Wisanggeni Kakang Gatot kan nggonku gugat menyang negara Ngastina ora entuk gawe negara Ngastina dikukuhi kanthi pecahing dada muncating manus ning Bartarasa Siwa Duryudana duweni dekengan anyar kan banjur sapa Yayi kang minangka dadi tetuangganing para saka Kurawa dina iki Kang Gatot Ngastina ana pendhita kang anyar katon kang ndumbangi Siwa Duryudana satemah ngukuhi kukuh bako anggone ngukuhi bumi negara Ngastina mula kang saka iku nggone perdandan aja kendhone para digancengake sumrupa dina iki ana pendhita saka pertapan ngawiyat kang aran Begawan Malik Maninten kang bakal sabiyantu sewu marang prasata kula. Kagya blisang kabirang murid anggul kinempit-kempit kang retnaning bawana siku kang malang ati layak Siwa Duryudana wani menteng kelek ora nyono ora lebiwa jebul wektu dina iku pendhita kang anyar katon yen pancen kaya ngono Bambang Wisanggeni Siwanuman lan sedaya para kadang pramila wekdal dinten samangke monggo sareng-sareng kula pitados mboten dalu malih para sata kula badhe anjur wonten papan mriki nggih monggo diraken nggih.
kang ingkang atur-atur kagem wonten. Bedilnya kaya barondong surenya kaya empeng padha tinetek tamburira tambur nyomu nyobrang-brangan mencorong dadane sate bok jembare tuhu punika sentring-pring gondane Prabu Anomalya Gatotkaca ya tetuka goreng Purbaya Kaca bawana ya sang kaca negara nalika semana jegrek pangiyah tugu Sinokarta datan obah datan musik kang pinandhengan pucing grana kang kastya Purbaning Hyang Widi wis sampat rengganing busana pata busanane caping Basunanda Koteng Nantra Kusuma Kasupada kacar nyekya baya pangwasaning dhewe-dhewe caping Basunanda dan datan Kodarana panas ora kepanasen Kasupada kacar dumadi saking walung sungarira sang Hyang Ananta boga mungkuli pacrak bareng merak pasir bareng nata guwa sila mah miring pakipaning merak bareng tawa boya dadi ngopo Koteng Nantra Kusuma Prabu bisa mebur tanpa swinunca tanpa sutang sekti mandra grota Gayuwana tanpa guru sawetara sanator nggaling busana wong agung ing pringgol ndang segara jejak Gantara kebat kowe kesit pindha ratit sumusuping hima himanta keprasasat kadya bisa ngobake bumi nangis itu
Nata Kurawa dina iki maju nggih. Ayo dina iki maju nggih Kurawa iki maju nggih. Sing ati-ati. Ayo, ngomong tangan. Pengarane ngajuri kang maguru kangsa tetep kadya butula ora pantriting kurang gestri ora kata ingkang waja kalayu sepi kita rong suwe nggon pacak baris sapa nek ora ngestina kang celek kutake kono sak tengah-tengahing dedalan ana kang barisan wani ngaglah ana sak tengahing marga ngaku sapa sing dadaran ora pangling sok Antasena iki iya Siwa Suratayu ana wigati apa dene Siwa Suratayu jampyak-jampyak para wadyabala mongko yen tak sawang ora ngambah dalan padang muka lamun duwe sedya kang becik dalan lupak omah kedisikan barat tengah kono papan kene bakal mbubarake barisan negara Ngamarta anggep apa Gatotkaca wong kang kladuk mani murang geduga ing ngatasé Bratayuda wisik suwe Bratayuda kuwi kabeh wong padha nyiriki lah kok malah dina iki nang tak dumadening perang suci Bratayuda Jayabinangun ketitik wani manjer gendera perang gendera Candrageni Siwa Suratayu piye aja langap-langapun bisa muwus baris kuwes blakoteng terus terang anane anak Pandhawa dina iki manjer gendera Candrageni muga kepengin njaluk daline negara Ngastina apa babar apa wani marang aku apa mung tau dene negara Ngastina bakal kukuwi nganggo srana pecaing dada utang udira yen pancen kaya mangkono wektu dina iki margake manuta iki Antasena sing bakal maju iya yen pancen mangkono maca pemakna sastra Jendramanteken Aji Jaya Kawijayan aja ngantung pangsa ngono lagi kok tebak dadang masati takon Gusti
Kau angkat.
Ayo, minggir. Harta marmo semaju. Ayo, trajangi kaya apa? Wih, adalah neng bukur orang ketek. Wih, ya. Oh, cekel tak pengiwan-iwan banget. Ya, ha. Oh, hai. Oh, ya. Ayo, tangi yo. Oh, no. Wait, ya. Hey. Ayo, para sata kula ayo kabeh padha minggir. Tak ayonane dhewe. Murid nasib kawan wis manik